Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu. Sampun seda utawi sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika almarhum Simbah Sokijan Muhammad Marzuki ingkang lenggah utawi ingkang pidalem wonten Turi Sumbragung, Jetis, Bantul. Sing biyen aktif ngaji ten ngajeng mriki-mriki. Biyen ya sok bengak-bengok kae kok ngaji. Angel. Lah terus dilalae ke Taman Gerah Darussalam. Ke Taman Gerah terus mboten mangkat nika. Sak anak-anake mbiyen mangkat. Ning terus gerah stroke nika terus suwe banget terang jedul. Pokoke Pak Sokijan ngeten. Engkang pidalem wonten Turi mriki, Turi Sumbragung. Kilen perempatan Jetis niku. Keluarga estu mawantu-wantu ziyadah doa utawi layat lan takziah. Awit saking sedanipun almarhum Simbah Sokijan Marzuki. Ugi sedaya ahli waris nyuwun tambahan donga wujudipun nyolataken jenazahipun almarhum. Hingga niki mengke badhe ngaji sareng-sareng nyolatke jenazah. Mengke badhe ngaji niki wonten Turi mriku. Nih. Sareng-sareng mengke. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lan estu sedaya ahli waris ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mulida lan dilairake li Yusufa kedue Nabi Yusuf sapa Afrosima
Afrosima wa maisa utawa wa misa. Lah Nabi Yusuf niku terus diparingi amanat putra jenenge Afrosima karo Maisa. Nih Maisa karo Afrosima. Putri-putri. Ya wong top-top ki anake wedok-wedok. Ket biyen iki ket biyen. Kanjeng Nabi ya putri-putri, duwe putra kakung sedo nom-nom. Sri Sultan putri. Nabi Yusuf putri. Ya pokoknya wong top-top ki ngono. Ndi mau kae ilang. Wa wulida lan dilairake li Afrosima kedue putrine Nabi Yusuf si Afrosima sapa Nun. Nah terus Afrosima duwe putra Nun, dadi Nabi Yusuf duwe putu jenenge Nun. Wa wulida lan dilairake linunu kedue Nun sapa Yusa. Iki ya ana sing ngarani nabi mbiyen, Nabi Yusa. Fata Musa ya anu napa jenenge mbahne Musa apa piye alaihi salam. Dadi Yusa niku termasuk anu napa mbah buyute apa mbah canggahe Nabi Musa. Nabi Musa akhirnya ya ngedukke nabi kok nggih. Niki saka garis putra putri. Lah zuriyah Kanjeng Nabi niku ya saka putri, saka Dewi Fatimatu Zahra kok. Wong sing duwe putra Fatimatu Zahra sing terkenal karo Sayyidina Ali niku. Saiki ana sing ngaku muni zuriyah Nabi mung ngapusi kaya nek wis ora mung zuriyah palsu nek sing sakniki. Lho, rak ya ketemune saka putri kok jedulke kakung tok ngono kok ya. Putri jedulke kakung jos. Bu nek nggonku iki sesuk jedulke wong jos apa? Nggonku sesuk mbok jedulke wong top kaya ngopo ya. Nek iso ya ngungkuli. Buane sugihe pol. Wah sugihe pol mbiyen iki. Jan sugih tenan. Lemah ngarepe Mbah Haji Daldiri iki sabsetet iki nggone Mbah Kung mbiyen. Mun Pak Lor sing anu wae. Kuwi terus pokok pandi wae kok lemahe wis jembar-jembar. Dodi doli. Wis. Simbahe lomo makane saking lomane. Yutek ming dikeke kuwi ming. Keloman ya nek simbah. Lah lomane iki nurune aku dilalahi. Nurune. Walakot tawarosat
lan yekti temen-temen maresake warasah temen-temen gawe warisan utawa mariske sapa al faraanatu faraah utawa turunan pang saka Nabi Yusuf niku. Kula nek ada ndonga bakal kae istilahnya wa usulihim wa furungihim. Nek sak krungu jenengan. Wa usulihim wa furungihim niku tak jawake sak minggahipun sak mandhapipun. Dadi kula nek dereke ndonga sak minggahipun sak mandhapipun niku ning nggon Arab sing karo Mbah Kaum iso diwaca wa usulihim wa furungihim. Dadi kula iki ming jawake ora gawe dhewe iki ora. Iki ming men supaya do paham ngono lho. Usulihim ki munggah sak mbah buyut mbah cangkah mbah munggah usul furu pang niku mudhun. Asal karo pang. Mudune niku ya sak munggahe sak mudune. Sak meminggah sak mumudun. Lah niki ternyata memang faraana sak mudune warisane Nabi Yusuf sak mudune niku lakot tawarosat yakti temen-temen maresake minal ngama utawa ngamalikoti saking ngamalikoh utawa ngamalakoh saking anu napa jenenge mata rantai saking mata rantai ngalakoh underan Misra dadi mudune niku iso gawe utawa iso nurunke pewaris mudune Nabi Yusuf niku iso nurunke pewaris mata rantai penguasa Mesir. Di penguasa Mesir niku ternyata memang zuriyah putu mudun saka Nabi Yusuf. Ba'da Yusufa sak badane Nabi Yusuf. Ya. Walam yazalan ora leren-leren sapa Banu Israil, sapa Banu Israila, Bani Israil tahta aidihim ing dalem ngisor. Ya, ing dalem ngisore kekuasaane pang-pange utawa turunane Nabi Yusuf. Ngalabaka yadini Yusufa ing atase padha netepi agamane Nabi Yusuf. Wa abaihi lan bapakne Nabi Yusuf. Ilaan bangasa maring yen to ngutus sapa Allahu taala Gusti Allah taala Musa ing Nabi Musa alaihi salam. Kula mudun-mudun Bani Israil sing nang Mesir sak kiwa tengene niku do netepi agamane Nabi Yusuf. Ning kekuasaane tetep nang ngisore keluargane Nabi Yusuf, tidak bisa menguasai orang nomor satu nek ra keluargane Nabi Yusuf ngono. Nek ngene dhewe ra sing nguasai werna-werna dadi ora cetha. Nggih, sing kuasai werna-werna. Malah menteri agama wae ngejak kafir nek ngene dhewe kuwi. Ben warga masyarakate kafir kabeh, mula ora oleh zakat. Wong ora zakat ki kafir sih malah ngelekke zakat ke statusnya menteri agama. Wah. Iki kepiye? Ame ngejak neraka to. Ngejak salate ra ketampa, ngejak cetil, ngejak mlebu neraka niku. Lah iya nek ngaten niku mengke ditaati ngono oleh laknate Gusti Allah kabeh to. Sembrono tenan. Wah sembrono nek. Karang yo sing sugih cetil keturutan.
So zakat ki sebaiknya tidak perlu. Kok terus ora tau zakat kae, len dalil Menteri Agama we ora akon kok ngono ya. Wis kono-kono. Saiki mikir awake dhewe piye carane slamet saka siksa kubure ning mulya ning alam kubure ngantek tekan akhirat. Wis mikir dhewe-dhewe ngeten niku mawon. Lah nek manut kene manut kono malah geblondrok-blondrok. Manut ya Quran karo hadis wis ora bakal geblinger sak jejuluk. Angger Quran dinut hadise dinut setok. Lah nyatane manut negara nulayani Quran. Walaupun tidak semuanya termasuk masalah zakat barang ngeten niku. Cak-cakane nulayani, cak-cakane. Termasuk korban karo akikah niku karepe kon pasok dhuwit. Engko sing nyembelih wedhuse wong negara kono. Dadi sing mangan daginge kono. Awake dhewe mengko pasok. Ora ya lucu to sing mangan daginge kono terus awake dhewe kon setor dhuwit. Iki gek diakal wae ra masuk akal sih. Nih. Kadang kok mbuh duwite nggo tuku wedhus apa mbuh ora ya mbuh-mbuhan. Wong aturane sing jenenge akikah karo kurban iki mbeleh wedhus kudu pasok dhuwit. Mbeleh wedhus, dadi nek jenengan didit iki tuku wedhus ora kok. Tuku wedhus gak dibeleh gak engko dumke kiwa tengene jenengan kuwi. Mula nek sing do pengen akikah barang ngeten niku iki mang mbeleh ten iki gak dimangan bareng-bareng. Mbah kaum akeh nek tukang beleh wae kene iki mbah kaum akeh. Rasa kuwatir. Tukang kelet ya akeh. Apa meneh tukang sing ngentekke akeh. Kok dadak pasoke negara. Wah tenan kok ora mbeleh akikah wis. Buah ten iki nyuwun tulung mbah kaum kon beleh karo kon ngewangi tukang kelet iki rada masak. Oh. Kemutuk wae. Kapan niku ya? Ayo sing dorong akikah kuwi. Sing dorong akikah anak kula sak anak-anak kan wis. Sing urung-urung lha kok pasoke dhuwit rono iki ya ming guyon dalam arti nek jenengan pengen akikah ya rasa setor dhuwit ning negara tapi mang beleh ten ngomahe jenengan rika terus engko didumke dalam keadaan mateng kiwa tengen daleme jenengan kono ngono lho. Iki ngakikah ngono kuwi. Ora kudu nang kene iki. Komanan sak piring ngamprengus kabeh kene marang. Kene iki ming perenggo mbangke rembug ora kudu nang kene kok. Kok kae mburi ana sing ngomong mbok boleh ning omahku dhewe ngopo nang kene lho muni ngono kuwi. Wah, lah ya jan. Iki kok nggo guyon nerang kok. Ayo belen kono. Kon anak ini ndak ndase tak jaluk. Ya minta blongot ndase terusan. Sampai Nabi Yusuf sak pang-pange mandap niku ngelairke Nabi Musa niku sehingga terkenal sekali buat nabi besar zaman semono ngerasuli nabi ini Bani Israil kuwi ya ning daerah Mesir niku makane turunane para nabi niku jedule nabi-nabi niku jan top-top tenan iki. Iya ketoke sepele ning turunane ya pengaruh ya jebule ya.
Tetep pengaruh. Masalah yo genetika niku nek cara ilmiah niku genetika. Darah niku lho jenenge wong tua di anak darahe diturunke ning anak niku to. Otomatis mesti padha darahe wong diturunke kok. Kabeh ngantek watak saka katut darahe niku terus ya kuwi istilahnya bakat alam sok kerep diturunke ning anak ngantek penyakit kuwi turunke ning anak. Ayo gula niku. Iku katut penyakite wong tua sing jenenge gula kantek dikantekke kanten ning anak. Lho dadi pengaruh gedhe kaya. Pengaruh gedhe niku ora iso dipungkiri jan pengaruh besar di dalam hidup seseorang itu mayoritas nenggon gen, nenggon nasab, nenggon keturunan. Turanane bakul ngaten ya dulane bakul ki pinter kae yo kan. Bakul dadi pinter kae. Luwes pinter golek bani lambene ya lunyu kae. Jan luwes tenan sih. Tur kendel bakul ki dilalane wis jiwane bakul ya kendele. Nek sing ora ngono ya rada mikir bakul kendel. Jiwa pimpinan misalkan turunane niku pamong ngono ya engko sak mudhun-mudhune mesti ana sing dadi pamong. Iki karang biyen mbahne iki ngono ya ana. Wong wis kebacut anu genetikane kuwi. Dilale sing milih nggen kula iki saka bapak iki mblantik bakul kuwi saka simbok kiai-kiai. Wadi kolaborasi kuwi dadi malah judeg iki akhire. Sing mlaku ndi ya? Mah dadi judeg. Mulai ya kadang bar ngaji ngono dolan ning klithikan ya lumrah ya luwes kae. Adol sepian ro rating. Wong bareng ngaji ning klithikan yo tasireng kae. Ndodok iki tak nek arep golek jebul tawa. Sepian ro rating arep. Ngene iki yo arep sih dituku 75 ya. Wangun tenan kuwi pas kuwi gen sing mengalir gene Mbah Kakung kok. Gen sing mengalir. Bae tenan kok. Aneng nek pas ngaji ya darah yang mengalir Mbah Yai. Mbah Kyai Haji Dul Hamid Nokromo ya mudun-mudune kan kiai-kiai. Kok sak uni-uni kae ya tetep asik kok. Tetep asik nek sing ora patek ana gene ra cetha ngono ya anu sih. Wah, mbok direwangi ngelak-elek kono, ngelak-elek kene. Terus memproklamirkan diri ngalim, aku ngalim ngono kae ya rada seret ya. Jan rada seret ngrasa di ngono kuwi kowe survei membuktikan kok ya kene kuwi ken kejawen kok ya nek sing kuwi iki ken kejawen kula dadi rada seret ken kejawen iki lucu kok nek sura iki nek donga mangan iki donge Allahumma barik lana nek paham kejawen iki nek pas sura iki Allahumma dini fiman hadai kok kita kuwi tenan kejawen iki nyeleneh iki gandeng sura donga mangan Allahumma dini fiman hadai muni ngono kuwi jan ngono kuwi nek omong kuwi ora kelaru nang primbonku ngono sih ya dadi jedule dhek pegangane primbon kok
Wah, wes. Tobat nanti sing kejawen-jawen ngono iki. Lah ya karang turunane model ngono mula ya sing mlaku darahe semi-semi ngono kuwi. Sing mlaku darahe ora. Zalika min amba ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Zalika utawi mangkono sejarah Nabi Yusuf sak keluargane. Dadi zalika niku nerangke sejarahe Nabi Yusuf sak keluargane. Ae tegese khabaru Yusufa. Ceritane tentang Nabi Yusuf wa ikhwatihi lan dulur-dulure Nabi Yusuf. Min amba il ghaibi setengah sangking kabar-kabar ghaib, setengah sangking tentang penjelasan utawa kabar ghaib, kabar saka Allah. Allazi la yahuma kang ora bakal iso apa niku hama yahum. Apa hama? Allazi la yahuma kang ora ana underane haulahu ing kiwa tengene sejarahe Nabi Yusuf sapa ahadun wong suwiji wae. Sing nang kono memang sejarah terjadi niku saka Gusti Allah. Maksude saka Allah nek ten mriki niki lho iki Quran tumurun zaman Kanjeng Nabi dadi nabi. Quran tumurun zaman Kanjeng Nabi dadi karo mangsane Nabi Yusuf waduh banget. Do banget wong saurunge Nabi Musa barang si Nabi Yusuf iki. Ribuan tahun saka kabar ning Quran karo terjadinya gesange Nabi Yusuf niku ribuan tahun. Sing kiwa tengene malah do ora krungu, do ora ngerti. Kiwa tengene sejarah niki lah ewa semono nang Quran jedul diterangke kanthi hak kanthi bener kuwi pancen jedule saka ghaib. Maksude saka ghaib niku saka ngarsane Gusti Allah diceritake diterangke ning Kanjeng Nabi. Nek ngusut nganggo lesane wong ora mesti do ngerti kok ya. Ora sah wong biyen wae kaya jenengan kon nyeritake Mbah Canggahe jenengane ora kenal kok. Sementara mung Mbah Buyut nek jenengan itu. Saka Mbah Kakung munggah titik ning Mbah Buyut engko nek munggahe wis ora ngerti. Mbah kula niku nek saka bapak Mbah Kartono niku. Ning saka Mbah Kartono munggah kula wis ora ngerti. Mula nek ngantek ten Quran diceritake tentang Nabi Yusuf niki memang ambail ghaib, ngono lho. Kabar saka ghaib, kabar saka Gusti Allah sing niku cetohake ora bakal ana klerune. Nyata seperti ini memang. Nabi Yusuf niku mbiyen ya ngene iki tenan. Sebab Allah sing nyeritake ngono lho. Ben jenengan paham ra iso niki dipaitu. Anane mung kudu iman yakin. Wis kanthi iman yakin iku dadi ganjaran. Niki sik antek kok ya jami gara-gara nerangke keturunan ngono. Terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, pinaringan nugraha sehat waras, saged istiqomah ing ngaji, ing ibadah, jembar gangsar rezekine, kaparingan saya kuat kandel iman Islami, mulya bejo donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.